bocahe pasar ngemplak wanci sore suk-sukan wong blonjolan wong klenceran sondang sandung etok-etok kesandung-sandung patine selak pengen weruh bakule monggo-monggo sing niki napa sing niku kula pilih niki jalaran bakule ayu batobat jo sembrono wong aku wis kadung tresno kliak-kliak ku mlaku neng pasar ngemplak pati-pati
tak jaluk tansah sumanding kaya ning impenku wingi kae muga bisa kasambatan ibu bunga ing atiku luput apa yen aku katon tresno tekan mudha saupama rina wengi aku katresnanku mung kandhek ning ati esuk enjing sore sonten kula benjing tumut sinten luput apa yen aku kawatok tresno tekan mudha saupama rina wengi aku mikir kang aja nganti katresnanku mung kandhek ning ati esuk enjing sore sonten kula benjing tumut sinten turangga warung muda ayo Turangga Warung Muda saking Dusun Kelurahan Kedung Waru yo dipimpin kalian Mas Tio. Oh, sayang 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 kasayang ake priya nandang wuyung sayakti kana kangge tuladan kandes lowat angati pusana sayang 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 kasayang
boyong ake priya nandang goyong sayakti kena kanggo tulodo gandes lowat angati busana muciwat gawe sengsem kang molat busana nira sutra manca warna lelengan beksan ongkek malih jejogetan ongkek kanan kiri mripate milang miling eseme muciwat gawe sengsem kang molat busana nira sutra manca warna lelengan beksan ongkek malih jejogetan Yo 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 awas awas ayo lo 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 ye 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 ayo lo mundur la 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 ye Yo, mundur nah. Yo ayo rame-rame bebarengan ningkahake olahraga anggayo kasarasa sentosane jiwa raga sing kiat semangat kanggo nunjang pembangunan budi luhur tawakal panembahe sesanti rahayu olahraga rahayu ayo ayo rame-rame bebareng nindakake olahraga gayo
kasarasan mring santosane di walana raga sing kiat semangat kanggo nunjang pembangunan ngudi luhur tawakal panambahe sesati rahayu olahraga rahayu yo was ayo waspadake nger ayo nger lo i ye a ha ye a ha lo lah ayo ayo lo nah ambruk tenan ayo ganti tenan ayo was lo ayo dadi tenan ger ayo ger waspadake ger ye lo was lah ayo waspadake Rido mawur mangawur uraan tengoro ning ajure komakuru bangsa kapetek kaya putula panjeriting turangga esti rekata ingkang doaja layu sepi ayo ger waspadake ger ayo ger Rido mawur mangawur uraan tengorone
kapetek kaya putula banjur ting turangga ngesti rekata ingkang dawaja layu sepi. Ayo dinakake ayo. Kayak sawerane kayak ayo. Aja royokan, aja royokan. Ayo jian udian saweran raka. Kabrahe kan critakake ojare sendang kabeh plancurane. Ayo saweran iku lho Ger, ayo Ger. Di HP Aja royokan. Kabeh kebagian Ger, ora usah royokan. nyebar seger anjur sari esempit suarane antutut ati dibagi ing jarak soko Kuwi lho Ger, etan, ayo sawerane ning etan. sapa nyono mahargya daok kang putra rayo wulan itu prejaka selayu rayong wulan nandang pronto asmara mriki dalan sapa nyoto Kelo sawerane lho. Elek kayak kidul-kidul. Nah, Nalika berangkat kaca rasrata glendang dalan sapa nyono ayo yo. Bersama Turangga Waru Muda. Poe nak lo iki Bapak Tio. Keprake kang nyritakake ujare sedang ngapit pancurane umbyong dadi kembang lambe nyatane kepodo takon asmane kisah dalang sapa nyono diapit kabeh kadang waranggono ambyar sekarang barsari wis bukti suarane adudut ati dipati ing karang soko kelakon gelandang dalang sapa nyono
dawuhe putra rayung wulan antuk lan Jaka Sulaya rayung wulan nandang brata asmara mringki dalang saka nyono nalika prang Gatotkaca Rasrata glandang dalang saka nyono yo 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 was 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 ayo manut marang bapa ger ayo manut manut ger Wasyo ayo manut marang bapa nger ora usah balelo ya nger lho